nembe sumembreh ten kene tiyang lintu. Dadine aja ujug-ujug mara-mara engkek manfaat nenggone wong liya. Awake dhewe sik iku kudu dimanfaatno. Aku kudu iso engkek manfaat nenggone awakku dhewe. Lagek nenggone keluarga, lagek nenggone wong liya, ngoten lho. Pokoknya gak ngono ya ora terbiasa. Lah contone piye? Contone kados napa tiyang menika iso ndadekno manfaat kanggo awake dhewe. Ya kudu sregep nglakoni ibadah nang gone Gusti Allah. Kudu sregep nggih, kudu sregep. Nggih, ibadah nang gone Gusti Allah kudu digiyatno. Ya, mau kaya salate, ya, kaya posone, kaya ibadah-ibadah liyane. Nggih, niku kudu dimulai teko nggone awake dhewe, ngono lho. Apa maneh kula njenengan sedaya ya sregep nglakoni salat manfaate nggih kangge kita piyambak. Apa meneh gelem kanthi jamaah niku malah luar biasa, ngoten lho. Niku nggih sami mawon kalih paringi manfaat nggene awake kula njenengan piyambak. Salat niku kangge kula awake kula njenengan piyambak, mboten kangge tiyang lintu, ngoten lho. Ora kanggo wong liya, ora kanggo si A si B gak. Salat iku kanggo awake dhewe.